Ndongakne mendina rasa dadak mok kongkon. Ndongakne kok dadak mok kongkon. Kalau batuannya pinter terus sesobat dadi pegawai bener jenenge nek tambane ir. Ir piye tega? Ir. Ir apa? Kayak Pak Presiden itu kan ngarepane ir to. Kayak ngono duduk ir lho, Ga. Kok ir piye ta kowe iki? IR lek maca IR. Apa kuwi? Insinyur, ora ir. IR insinyur. Tambahan IR nang arep nang sekolah kudu dhuwur ngono ae. Ngawut ae. Rumah Tingkat samu piro? kok tingkat piro? Sekolah dhuwur ki sekolah suwi kuliah terus pinter ngono ora dhuwur, menek dhuwur tingkat piro enggak. Nyapa pambian ra ditambahi ir. Opa? Ya, aku rek kelas 4 ijazah SD kan duwe kok kon nambahi ir lho. Opa iki gur kelas 4. Ijazah SD kok ora duwe. Kok kon nambahi ir, IR. IR Zakaria ngono apa piye? Iya. Rumah samu ngarep enek tulisane IR iki sekolah kudu dhuwur, kuliah ya pinter. Kayak Pak Presiden Jokowi kae ta. Jalukmu ngono kae ta. Karepmu ditambahi ir Dirga Aditya ngono. Kayak jenenge IR, ora ir. Kok ir lek maca aja ngawut ae kowe iki. Isbok kon budal sekolah ya. Oh ya, hati-hati. Waalaikumsalam. Guys, jangan lupa subscribe YouTube-nya Dirga Channel.